ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yuk. Ya mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Wis buka nek ya kitabe. Iya. Esuk cik ngerabekne Partokrama kan. Rabine Partokrama. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken sepotono to, sepotono. Ayo. Gumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib bareng. Wah, sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut.
Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi nek kan gelo. Piye opo? Ya wis gelo wae ya. Sragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo Sragenan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi engganku goleki betapati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja ngecekami kelati aku ora bakal gendeli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kala ati salawase
kaya ngene lalekonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen dipilih gawe kelak ati salawasi. Terima kasih gede nih Terima kasih sayang. Aduh, Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Alah, guru melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Ngapunten Mas, warani telas. Santai wae. Iki lho tapi kowe enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisi-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika. Kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sido Rondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake ora apal. Iya. Olah ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah,
Ayo ayo yang gini yang. Tuwunya Bu Parsinem ngeblak gitu. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kerasa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Wah, ya. Sido rondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yuk, kelilir. Bangun. Ya. Keliler ya. Mas Heru. Ada Dek Silva. Ya. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Ya. Ayo. Tes was. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo lah ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek iki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Partokromo kan. Rapine Partokromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas?